Bismillahirrahmanirrahim. Hada tabiki madza yajibu ing apa suci-suci wajib ngalaika ing atase sira li ihwatika maring pira-pira dulur lanang ira wa akhwatika lan pira-pira dulur wedon ira. Pasal 10 ini menjelaskan tentang kewajibanmu ketika kowe duwe dulur lanang karo dulur wedon. Nggih, kowe sing duwe dulur lanang, kakang lanang, yayu wedon atau adi lanang, adi wedon. Ki kowe wajibe ngapa bae? Perhatikan baik-baik ya. Karena kami tuh rawan sekali terjadi perang dunia ya dengan saudara sendiri. Sehingga pasal ini harus diresapi dengan baik. Apa ya? Aku tahu dari saudara nanti mengira-ngira dok kayak nek jenengan kok guyu berarti nu bener. Jenengan kowe rawan perang dengan saudaramu sing duwe iki. Kowe iya ora sing pada wedon. Mesti ya kowe sing pada wedon. Apa maning lanang wedon. Wis kena. Sing wedon-wedon rebutan sisir ya. Rebutan jilbab, rebutan parfum. Sing lanang wedon rebutan remote, sing wedon njaluk ndelengke, sing lanang njaluk ndelok bal-balan. Kan ya sehingga selalu ada konflik di dalam rumah ya. Inna akrobanas setuhune luwih perek-perek yang menungso ilaika maring sira ba'da walidaika ing dalam sakwise wong tuwa loro ira hum yo akrobu iku ikhwatuka dulur lanang ira wa akhwatuka lan dulur wedon ira. Saged dipahami? Sungguh yang paling dekat di dalam hidupmu setelah kedua orang tuamu adalah saudara laki-lakimu maupun saudara perempuan. Ngesuk wong tuamu wis sedo wis ora sapa-sapa. Sapa sing disambati nang kowe jal nek kudu dulurmu? Ya ora? Ngono-ngono. Kowe ngesuk arep nyepiti aring anak lanangmu. Ramabimu wis ninggal. Kalau duwe hajat gede, mesti kowe sambate mengaring kakangmu atau mengyayumu. Kang, kepriya kang wis nyepiti anakku priya. Karena apa? Yang dituakan itu. Ya ora? Jadi harus dijaga silaturahmi itu, jangan sampai putus. Karena nek putus, kowe karo perlu duwe hajat, bingung kowe ora nasi maringi saran. Karena wakile wong tuamu ya kowe niki saudaramu itu. Fa'mal mongko ngamalono sira bihadhil adab kelawan iki adab. Litangisa supaya urip sira mangahum bareng sartane ya kowe sederek-sederekmu fi sururin ing dalem bunga wahana ilan seneng. Hiduplah dengan bahagia dan senang. Watana lalang merkoleh siro ridho walidaika ing ridhone wong tuwa loro ira. Tegese nek kowe rukun karo dulurmu tunggalmu insyaallah ridhone wong tuwa pun akan ada kepada dirimu. Begitu nggih? Setengah lagi. Antah tarimahum ing yen to mulyake sira hum ing sedulur ira fi jamil ahwali ing dalem sekabehane pira-pira tingkah. Wa antuhi bahum lan yen to demen sira ing sedulur ira mahabatan kelawan demen sodikotan kang bener. Fa anta mongko ta sira wahum lan ikhwatika min aslin iku saking asal wahidin kang siji. Sungguh kami ini berasal dari satu sumber iki lho, paham ta? Jadi kon sing bersatu karena kamu berasal dari satu sumber iki karena ring rama biyungmu. Wa hum utawi sedulur ira iku yuhibunaka. Demen sapa sedulurmu ing sira. Wa yatamanauna lan padha kepengin sapa sedulurmu sangat data ing kebahagiaanmu. Tegese dulurmu itu melu seneng nek kowe bahagia. Fakun mongko ana sira mangahum bareng sertane sedulurmu daiman ing dalam selamanya. Fi wifakin ing dalam kecocokan. Tegese nek bisa cocoklah selamanya. Watihadin lan persatuan selamanya. Bisa berarti. Waqtaris lan jagao sira ngan asbabi khilafi saking pira-pira sebab perselisihan. Walinazangi lan permusuhan. Jadi jagalah persatuan, jangan sampai ada perselisihan. Lamun to ana perselisihan ya cepet-cepet dirangkuke, aja disuwek-suwekke ya. Misalnya motornya kursi jitok, anak perlu dewek-dewek, ya ngalah salah sijine, ya. Sijine yang ngalah dianterna, sijine bensin gawa. Ngesuk nek anak perlu maning ya gentenan iki lho, ya. Jadi nek senine duwe saudara itu seperti itu.
Meskipun kula dereng nate ngalami karena saya anak tunggal nggih, tapi jenengan nanti diharapkan bisa memiliki kemampuan seperti itu. Berbagi perasaan, berbagi kerelaan ya, berbagi kerinduan dengan saudara. Jadi seperti itu. Ketika adimu kok disangoni, sering banget disangoni ya kok jadi iri. Wong adimu nu siji cilik apa-apa njaluk weru balon kepen tuku balon, weru jajan jajan. Wah sing wis gede yang ngalah iki lho. Sing wis datesono ya wis aja dadak weru bagus cilok kok njaduk mak cilok aja kaya gitu. Pokoknya dadi kakak pertama ya. Itu benar-benar harus berkorban hati luar biasa. Teman apa ya? Pokoknya jadi kakak pertama itu harus berkorban hati luar biasa. Mungkin kamu nanti akan ditumbalkan, ya. Masa ditumbalkan? Kowe mungkin kudu diasepek natok. Adimu mungkin kok di kuliah sedul-dul, tapi kowe jadi tumbal. Kowe sampai bayar le. Anu adine sing bilang-bilang. Kowe garat barke ya. Jadi seperti itu. Rewangi bapak le, rewangi bapak. Adine sing bilang-bilang. Itu resiko anak pertama. Tapi jangan harus itu, karena apa? Dengan seperti itu nanti kamu sedang digembleng secara tidak langsung oleh orang tuamu supaya nanti terbiasa dengan kesusah payahan seperti itu. Gimana? Itu resiko. Jadi jangan menyalahkan, aduh yakin apa aku tidak pertama ya jadi ke teman. Dengan aku pengen kuliah kayak batir-batir aja malah wis ngode iki ya. Ngasih guru adine kuliah jadi iri. Wah, kowe biyen di kuliah ramane kayak di rumah di ramane sendiri yang kowe di kuliah nang kan tidur aja kaya kowe. Bareng-bareng lah. Aja tetap kayak ramane yang masih rumah aku sing di kuliah aku di kuliah ora aku sing rumah aja kaya kowe. Bareng-bareng ya, bareng-bareng. Permusuhan-permusuhane atau perselisihannya bocah sing cilik kepenak paling rebutan ira-ira sangu iren-irenan adine itu kak lambiannya aku kok urung. Saya ketika awakmu wis gede lebih dari sekedar itu, bahkan lebih sensitif. Tetapi kamu harus dituntut lebih dewasa untuk menyelesaikan itu. Karena cobaan yang menyertai kamu tentu itu menyesuaikan dengan tingkatan umur dan kondisimu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anta khusso lam yento mususake sira ahoka ing sedulur ira al kabiro kang gedhe wa ukhtaka lan dulur wedok ira al kabirota kang gedhe uga bimazidil ikrami lawan tambahe mulyaake wal ikhtirami lan penghormatan wa tak tabiro lan ibaratake sira huma ing sedulur lanang lan sedulur wedon sing luwih tuwa fi maqami walidaika ing dalem panggonane wong tuwa loro ira fatakmal mongko ngamalaka sira binasoihi hima kelawan pira-pira nasihatnya sedulur lanang maupun sedulur wedon sing luwih tuwa. Wala tu'anid lan ojo bantah sira ing pira awamirahuma ing pira-pira perintah saudara laki-laki maupun saudara perempuan yang lebih tua. Kata penulis kitab ini kita disuruh mengkhususkan, mengistimewakan saudara-saudara kita yang lebih tua. Tegese ya kakang karo yayumu, nek kowe duwe kakang, nek kowe duwe yayu. Kenapa? Karena ibarat kata mereka itu adalah wakilnya orang tua ketika nanti sudah tidak ada. Ketika Rama Biyungmu Sampun Seto, kamu sebagai adik punya suatu hajat, punya suatu masalah, mesti sambatnya mari sing lebih tua. Gimana? Oleh karena itu kamu harus hormati kakak dan mbakmu. Ikuti nasihat-nasihatnya selama nasihatnya itu baik. Karena bagaimanapun juga mereka itu lebih tua, pasti secara psikologis lebih matang. Dalam mengambil keputusan pasti lebih bijak. Di samping memang karena mereka itu mewakili posisinya orang tua. Wa fil hadis lan dalam hadis hakku kabil ikhwati utawi hakke gede-gedene pira-pira dulur ala sofirihim ing atase cilike ikhwat kahakil waladi
iku kahakil waladi kaya hake wong tuwa ngala waladihi ing atase anake walid. Maksudipun haknya kakak tertua itu adalah bagaikan haknya orang tua kepada anaknya. Haknya kakak di hadapan adiknya itu bagaikan haknya orang tua di hadapan anaknya. Wa antarhama lan yento melasi sira ahoka ing dulur lanang ira as-sohiri kang cilik. Nek miki fokus nang sing luwih tua, siki kon pandanganmu ke arah yang lebih kecil. Nek kowe duwe adik, kowe kon melas aring adikmu sing cilik. Wa ukhtaka lan dulur wedok ira as-sohira tak kang cilik juga. Wa tungamilahuma lan mergauli sira ing sedulur lanang lan sedulur wedok tan cilik bil ihsan kelawan bagus. Muamalata kelawan koyo oleh mergauli. Muamalata koyo oleh mergauli walidaika wong tuwa loro ira laka maring sira. Tegese hendaknya ketika kamu punya adik, selain menyayangi dia, juga kamu harus mempergauli mereka dengan baik, sebagaimana orang tua mempergaulimu dengan baik juga. Wa fil hadis silan ing dalam hadis laisa ora ono iku minna setengah sanging kita sapa man wong Sulaiman lam yarham kang ora melasi sapa man sohirona ing cilike kita wa ya'rif lan ora weruh sapa man haqi kabirina ing hake dulur gedene kita. Bismillahirrahmanirrahim. Sangit bantu sira ikhwataka ing dulur lanang ira wa akhwatika lan dulur wedok ira bikul lima kelawan sekabehane barang silaima istaqta kang kuwasa sira minal musanadati saking bantu binantu. Ini pesan pertama yang dipakai dalam paragraf ini, bahwa kita disuruh untuk membantu saudara-saudara kita, baik ngari kakakmu, yayumu maupun adikmu suatu saat nanti, ya. Membantunya dengan cara apa? Dengan cara yang kamu bisa. Misalnya kamu bisa membantu dengan uang, bantulah dengan uang. Misalnya kamu bisa membantu dengan materi, bantulah dengan materi. Hal ini akan terasa ketika suatu saat kowe ora duwe wong tua, atau suatu saat kowe duwe adik, duwe yayu tapi duwe gawe. Sehingga kowe sebagai dulur mestine ana perasaan terpanggil untuk membantu. Pembantunya itu bisa dengan wujud yang beragam, bisa dengan materi uang ataupun yang lainnya, sesuai dengan kemampuan. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masalul akhwaini utawi umpamane sedulur loro iku mislal yadaini kaya perumpamaane tangan loro. Memiliki dua saudara itu seperti memiliki dua tangan. Taksila kang masuhi opo ihdahuma salah sijine tangan loro al-ukhra ing tangan meneh. Dua saudara itu seperti dua tangan yang saling mensucikan satu sama lain, yang saling membersihkan satu sama lain. Ketika tangan kiri gatel, tangan kanan yang nyakari. Ketika tangan kanan gatel, ya tangan kiri sing nyakari. Begitulah perumpamaan saudara, seperti dua tangan. Jadi beruntunglah kamu yang punya saudara di rumah sing temenan, disayang sing temenan, gitu. Karena jenengan beruntung, paling orang ngasih ketika wis tua sarana rama biyung anak kancang mau mikir ketika ada suatu kebutuhan. Mboten matos den niku lho mboten sederek. Apa-apa kata saudara, apa-apa dipikir sedereknya. Alhamdulillah nanti. Artinya jenengan nanti lebih dimudahkan lagi insyaallah. Wa tanazzal lan ngalaho sira. Nah ini dia. Ngalaho sira daiman ing dalem selawase. Mangahum bareng sartane ikhwat, bareng sartane sederek-sederekmu
Wa kun lan ana sira iku sabiron sabar alaihim ing atase sedherek-sedherek. Jadi senine pertama kon ngalah, yang kedua kon sabar. Angel kabeh niku mawi. Ngalah angel. Sabar juga angel. Tapi ini kelingan itu demi kerukunan, demi kebersamaan saudara, ya dilakoni bae meskipun angel. Wa idza kholitu lan tatkalane luput sapa saudara. Fanabih mongko ngelingono sira gum ing saudara. Ala kholatihi ing atase lupute ikhwat. Bilutfin kelawan alus walainin lemes. Maksudipun ketika saudara punya kesalahan, keluputan, maka kewajibanmu sebagai saudara itu jangan mendiamkan saja. Karena yang paling berhak mengingatkan ketika temanmu atau ketika dulur lanangmu, dulur wedokmu punya perbuatan yang salah, sing paling hak ngelinge itu kowe. Jadi jangan diamkan saja. Tapi ketika mengingatkan itu pun ada aturannya. Aturannya apa? Bilutfin walainin, yaitu dengan cara yang halus dan lemes. Halus tegese ora kasar lah ngalina. Lemes tegese luwes. Ora kaku lah. Cara mengingatkan seperti itu. Karena nek kowe mengingatkan dengan cara yang kasar, bukannya selesai masalah malah tambah masalah. Fa'inal kalama mongko setuhune omongan al-latifa kang lembut iku yubakitu bisa ngalahake apa kalam kang lembut ad-dhamira ing ati asana takitin kang baguse ngalahake wal kalamu utawi omongan asyadidu kang banget iku yurisu bisa marekaken apa omongan al-wahsyata ing susah wal muqatongata lan musuhan. Ini yang tadi saya katakan. Ketika kowe mengingatkan dengan bahasa yang halus, maka itu bisa melunakkan hati yang keras. Sebaliknya ketika kowe golek ngelingke anggo kata-kata, kalimat yang keras, yang kasar, yang berlebihan, maka justru malah itu akan menambah kesusahan yang baru, bahkan permusuhan. Wahdar lan wedya sira antatadoroba ing yen to pukul-pukulan sira au tatasyatama utawa pisu-pisuan sira. Pisu-pisuan ngertos? Kesu-kesuan. Dan ini gambarnya kayak cacilik ya. Iya ini kitabnya cacilik kok janjane. Kur kowe bae kalau belajar men telak. Alaqil Bani ini untuk anak-anak SD sebenarnya, anak MI. Makanya pesan-pesan musonif di sini aja jotos-jotosan, aja kesu-kesuan, ini yang khasnya anak kecil kan. Tapi ini tetap berlaku nggak apa-apa. Tidak ada kata terlambat untuk belajar, untuk ngaji. Kon aja jotos-jotosan, ojo pisu-pisuan. Dengan siapa? Mangahum bareng sartane sedulur-sedulurmu. Au tanum mau tawo ngrasani siro bainahum ing dalam antarane saudara-saudaramu au ta'khuda utawa ngalap siro minhum saking saudara-saudaramu sayan ing suwiji-wiji bi ghairi ridhahum kelawan tanpa ridhone saudaramu. Tegese kamu disuruh jangan untuk ngrasani hari saudaramu ketika kowe di luar forum keluarga apamane lagi kumpul nang hari pertemananmu. Blunder kowe nanti ngrasani kakak Raden. Yang kedua, janganlah kamu ngalap sesuatu milik saudaramu tanpa ridhonya. Misalnya, kowe nyelang HP-ne kakaknya tapi nurung izin. Sehingga kakakmu ora ridho, otomatis domai dikesui. Jadi seperti itu contohnya. Nek arep nyelang, ya pastikan kamu dapat ridhonya dulu alias sudah diizini. Itu cara memupuk persatuan di dalam rumah. Selanjutnya au taqadama utawa nyatru sira. Terus au taqadama utawa nyatru sira. Ahadan ing wong suwiji minhum saking sedulur ira kabeh. Jadi ora kena nyatru mungsuhan ora kena.
Wa fil hadis lan dalam hadis. Hujahnya ini di hadis. La yahilu ora halal li muslimin kaduwe wong Islam. Ayah juro yen to nyatru sapa wong Islam. Akhohu ing sedulure wong Islam. Fauqa salasin ing dalem sak luwihe 3 dina. Faman mongko sapa wonge hajaro lamun nyatru sapa man fauqa salasin ing dalem sak dhuwure atau melebihi 3 hari. Fama tanuli mati sapa man dahola mongko mlebu sapa man annaro ing neraka. Ini yang sudah sangat familiar kita dengar, bahwa dengan sesama saudara muslim, mungkin kalimatnya sangat umum, sesama saudara muslim, tapi janjinya ya secara lebih rinci lagi dengan saudara kita sendiri, karo adine, karo kakange, karo yayune. Ketika ada perselisihan, permusuhan, sing ora pancen cocok lagi pada padune gue aja ngasih ngelewati 3 dina. Karena ketika kok kowe padu selama 3 dina lewat dan belum berdamai dan kok ndalah kowe mati, maka di situ kalimatnya dakholanar, mongko bakal mlebu neraka. Artinya apa? Artinya Islam ini sangat memupuk persatuan dan kesatuan dalam lingkup persaudaraan terkecil di keluarga. Ya. Agama Islam tidak menghendaki adanya perpecahan, perselisihan dan saling musuh-musuhan. Pokoknya singgalakan bersatu. Makanya di sini ada batas maksimal 3 hari kalau mau bermusuhan. Syukur-syukur tidak mau